Mbak, aku Ari Iwan. Aku mencintaimu, lahir tembus ning batin. Alah taek pret gombalmu ki yo. Iki mbok sangu percaya to, urung-urung wis prat-prat. Ana wong lanang keselek pertus lek. Dadi wong wedok iki ora sangkuh ngono to. Rumah sana iki tahun 90-an to piye? Lah nyapa? Mbok kei kembang bondo abad. Mbok tukokno mercon dobes wong wis gelem dunia milik berdua ngono ora. Lah buktine sing pacaran zaman sakmono ngantek saiki lho, sik awet. Aku mencintaimu ki disertai ngene lho tangane. Hoi, aku mencintaimu hoi ngene. Wah lah ngono to. Gampang. Nek gak ngene disentil kowe tenan. Mbak, aku mencintaimu. Gedenem saknel korek ngono aku maki. Rasa maido kualat ning. Piye? Aku wis ngene lho tanganku. Ditampa apa ora cintaku. Wis sinau sik. Kon sinau model piye neh? Golek dhuwit sing akeh sik. Ngerti? Lah nek golek dhuwit ora sambok omongi lha kuwi lho kebutuhan. Ora gelem ya wis. Pakane juragane wis balik to tibake. Sampun. Dengaran kok alus men. Aku watuk cahan, Cuk. Sampun. Lah ngono lah kan ketok manis. Sampun balik ngusul ditopek nyamper balik. Lah tak kira kerasan nang kono. Oh saiki numpak ku larang lho, Cak. Tak omong itu sak menika. Larang nek mending ya panggah budal. Lah kowe piye? Isik wani numpakne apa ora? Wis ora wani iki. Danane ora tekan. Iki kira tak larang. Numpake masalah cara permakane Sri Cibi banget, Cak. Yo masuk nek ngono. Kowe lek ngomong ton yo saiton, aja gelok kok jaran. Lah dalah dilemalu sok dlogok jarane metu. Kowe padine arepe numpake piye? Danamu apa nyumprut? Apa piye? Kowe kok ngerti to nek danaku wis nyumprut. Utangmu dimben yo kok balikne barang leh menumpak sing dimben kae. Lah nyapa no utange dimben kok dhisik diundat-undat ae, mbok diikhlasne ngono lho. Wis rada ricik iki. Ora kok wis rada larang iki, larang. Yo pengen tapi piye neh apalah daya. Masa yo ora enak diskon blas. Iso iki srene diskonan masalah permakanan wis ricik. Saya ganten. Iso. Mbiyen numpak larang, saiki larang numpak. Yo ora mampu nek larang. Jangan lodeh iwak tahu kadung mekekeh kok ora mlebu. Jangan bening kok kakean banyu. Tiwas aku jengking lah kok malah mbok tinggal melayu. Pak sepur kleru jaran sepurane aku rung bayaran. Ono banyak keselek kotang lah kok penak arep mbok utang. Ngombe jamu neng tengah latar sok nek ketemu mesti tak bayar. Anja. Mbak, nyapa wong wedok iki to brute kok kudu dikotangi. Gampot raimu. Lho kok jaran dipisui. Iki ana jenenge ilmu kotang, kowe ngerti gak? Oh alah ngono to. Masih sanggane abot, tetep anteng ora kaken polah kaya kowe. Kowe apa wis ngerti polahku? Kowe ngerti gak? Ngerti apa? Urip ki ya, kadang ning dhuwur, kadang ning ngisor, Yo nek neng dhuwur terus yo keju. tapi panggah penak ya toh. Miring, sikile dunggahne siji, Wah, gaya anjing kencing nek wi. karo rambutnya dijambak-jambak. Bah, enak kowe ngerti tak? Dilaleleh jambak kebanteren, dadi gundul ra duwe rambut. Dadi ngene bolo. Piye neh? Nyapa saiki lek kowe iki dadak tekok ya. Saiki nyapa kok wong lanang iki lek ngunjuh dadak digoceki, he? Yo ben gak ucul, wong kuwi nyamar lho nek diumbare yo iber. Apa ora iso nguyuh dhewe? Yo iso, tapi nek ora digoceki yo mecer-mecer to. Wong biasane yo ngadeg dhewe ae kok nguyuh dadak digoceki. Nek masalah ngadeg kudu disenggol, makane diarani pusaka senggol modot. Damput kok yen dadak tekok susu dikotangi nyapot. Kenapa mayoritas ki wong lanang sempake elek-elek? Lah kowe iki nyapa ngurusi sempake wong lanang? Lah wong sempakmu dhewe lho urung karuan apik. Iki cetak bahas terus pokoknya.
Kenapa? Lah iki kurang gayan mau piye? Kok kematne sempake wong lanang. Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo tuku kowe lho. Geger ya. Tulung to nek berbayaran ki tulung tuku sempak cah. Lah sing penting apa sempake? Sing penting iso manggung wis to. Mergo sak tumonku ya, angger aku ketemu wong lanang, sik ning diae, mbah parkir mobil, mbah jagongan, intine wayah ngadeg katek katoke mlotrok. Mesti sempake elek. Paling gayanmu yo nginceng. Ya ora kok, aku ki nginceng ki manuke siji-siji ora ta. Buktine iso ngomong ngono lho. Tapi mripatku ki awas lho rumangsamu. Yo sak awas-awase mosok sing dipendelengi yo barang konoan ae. Dirawat dirinya ya cah. Wong lanang iki bebane abot, tanggungane akeh, ora gur mikirne sempak tok. Aku ngerti bebanmu akeh, tanggunganmu akeh. Tapi tulung nek bar mergawe tuku sempak ta, tulung. Lah kowe iki apa aku kok merintah lho. Bah sempakan bah ora mbok yo ben. Oh, sempake kumpul kabeh. Tak sawang awakmu iki kok terlalu milih-milih ngono to. Lambemu. Nyapa? Lambemu, Mas. Lah yo lambeku nyapa? Lambemu nek mangap ya. Wangi to. Mangap lho gurih. Ya. Ora gurih piye wong bendina tawahi masakku. Jenenge wong golek bojo terus ya pilih-pilih sampean golek bojo lho milih. Ora wong aku sak pethuke lho. Lah kowe tuku sempak nang pasar kudu milih kok. Kemeruh kowe iki. Lah wong aku lah angger jupuk ngono ae. Aku golek bojo ora milih. Lah nyatane aku ora mbok pilih lho. Arep mbok wae apa? Aku lambemu. Ngomong biasa rasa digawe-gawe. Alay. Lho wong iki piye to? Lho kok jaran kok tra iki. Lah nyapa sing ngesan? Lah nek gawan bayi wis standar, lah wis dimodi. Ngene iki pengen nyelepor ya ombone sakmene iki lho, ombone sakmene iki. Ora perkara ombone. Nek iso ngelokne alay banget tuh, si alay ku yo kowe kuwi kok. Lah nyapa balik nang aku. Kayak kok nyapa kok ngurus iki cangkem barang. Lah ngerti kowe ngomongnya mentolong ruwes kok. Mbak, aku iki teleponan karo pacarku iki 35 jam. Kira-kira wonge setia apa ora ya karo aku? Halah, jebut. Lho, kok jarian. Ora eneng. Dihapusi ngono kuwi wis ora eneng. Wong lah telepon lho nang cangkem ngantek meniren lho. 2024 sing dikeloni bendina kuwi loro karo anek setia kok mbok trimakno mbok telepon. Ya karepku kan ben gak ono wektu kanggo liyane. Makane tak telepon sakmono suwene. Tak ketok tinggal nguyuh ae wis gotol-gotolan nggae HP sijine. Ora mungkin. Teleponan karo kowe ketoke mlorok ngene iki lho kene sing kene iki lho tangane ngetik. Tangane ngetik nek ora dingerti apa ya pas. Ane drijine iki lho enek motone kok iso ae wis to ora usah geger. Lah jare komunikasi kuwi perlu. Tok telepon marang kading kuwi lek terus setia ya panggah setia. Ya enek benere nek ngono kuwi. Iso entek-entek kuwi. Lah ku telepon lho numpang wifi nang warung.